Bersih-bersih guys. Baik gak dipindah iki? Pindah ae. Iki gak boleh tok iso anu iki. Seni iki. Akhirnya ning mburi tak tandur adine tak anu. Yo urip ngoyo kamu. Iku lho tak enek. Beri barang. Kok godhog banyu lontong. Anu, mantu. Mantu mantu. Yupno. Aku doyan iki Pak Simon. Napa? Oh niku gak doyan kok. Doyan kok kenane. Jare make tak doyan. Emakmu sing nglakon makan. Salam. Mari diwili ta. Napa? Kula. Katene. Hah? Iki ta? Mari diwili. Kan kan. Oh, rencanane iki dulu singgup. Gak iso iku ae. Pai. Uyan, godhog. Kok tak tuh asem barang. Nyapa asem. Lho, asem nganu terus. Nyapa to? Satu air, wis laran. Walah. Oh, gak gelem sing anu. Anu kemapetan. Pepen gak. Gantul arit. Larut leren nih. Kemapetan nyekol. Laren sih guys, istirahat guys. Wis mari yo dongkel-dongkelan. Oh, wis mari lek dongkeli. Wis. Enak ular. Ular guys. Kuket. Ki wedi engko dileh guys. Loh. Piye to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, 10 guys. Buah naga nih. Oke, dilanjut engko mana guys, saiki wis kawas lho. Kebacok tangannya jere. Tangannya kebacok leren. Oke, tak lanjut nih dewe guys. Oke, lanjut part 2 guys.